tan kapurba dening manungsa ya semasa istimewa. Ibarat kaya kotaku Jogja semasa istimewa. Alhamdulillah wa syukurillah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa pantunnya nopo Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43 semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Semasa nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres Mas. Lahir dari semasa satu nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kadosta panjenengan. Nggih. Alumni semasa nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR nganjuk, Pak Tatit. Nggih, nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, hebat. Pak Nito, Pak Panito, nggih. 57. Asli dari sini. Maka dari itu semasa nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar biasa. Sampeyan alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres, riyen wonten jurusan bahasa sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20. Nggih, 26. Halah, pacarmu cah ngluyu. Aja ngedu. Alah, mau lagi didongane modele. Alah, mau didongane model-model kaya sampean iki. Aja ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita sambut masa depan yang cerah. Nggak bisa, cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kayak sampeyan itu. Loh, pelajaran kan yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang dibuat ngomong pelajaran. sapa? Iki mang Elsa WA karo aku. Sapa? Alah iki malah WA karo aku sing dalek Mas Akbar, WA ning sampean nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enek. Ora enek tulisane ngene, semungut ya sayang. Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enek mbok ceken HP-ku ora. Alah hafal, lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa, Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Alah. Iki lho sapa sing mbok jak? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Kon gawakne dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah nggih, lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk, nek mboten niki mboten ya Mas. Oh, nek mboten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Kon Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang. Kene lho maju kene wis bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandani mbok ya kaya Mas Akbar nyayeni gagah. Aku ya ganteng wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki. bahaya jumri. Ngomong apa kono lho wong kok iso meneng ae, duwe ide-ide apa, ngomong apa. Gagasan apa-apa. Angger tanggapan kok gak tau seneng to, Mas. Napa nggih to? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer ditotoli pitik. Rai mecer-mecer totoli pitik ngomong. Ngomong apa kono lho? Ngomong apa? Lho, iya to Ki. Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik wong angel ketok ya. HUT
Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. H U T. H Hari. U Ulang. T Tahun. berarti H U T Hut. kepanjangane Hut. wong kok cengengesan iki lho. Sowaning semasa satu nganjuk paling tidak awakmu ado-ado saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Arep menehi apa? Ngawur kene kok ngawir ini arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Kowe iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan ning kene Ah. dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep menehi apa? Lho, aku ora ngewehi wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau ben piye ini lho. Ya ben ngono ae. Lho. Ki piye to ki? Ya Allah, Gusti kok angel men to dijak Angel, jak omong angel. SMA 1 Nganjuk di tahun yang ke-43. Heeh. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa, Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso penjenengane Pak Muhammad Asop. Ya. Minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Nganjuk. Nganjuk. Lah yo nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mendol saking Ngawi. Oh, Lah niki teng SMA 1 Nganjuk. Nganjuk. Betul, betul, Kuwi betul. Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyayine? Yo wis to. Wene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguhne ngene lho. Lho, apa setruk ora iso lungguh? Tak tuapuk bosok. Beh, wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Nuwun sewu lho. Gagasan. Mas Akbar. Sinten to Mas Mondol sejatinipun? Nggih. Sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar. Akbar, siap. Kula dagelan sak paling niku. Nggih. Lah niki niku wingking titele RM. Waduh. Loh, aku yo enek RM-e, Mas. Loh niki RM jenis Raden Mas lho. Lho, sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika nggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu, Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD sarjana Pendidikan. pendidikan. Ini belakangnya IR, Lho, insinyur. Iderokok. Jadi Sales, Mas. tapi jangan dipandang uang niku jalmo limpat seprapat tamat. Tamat. Giri lusi jalmo tan kena kiniro. Masya to elek rupane, masya to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to, Mas. Ini loh, maju ini loh. Maju. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin, timur, selatan, barat, dan utara. 3 itu adalah tujuannya. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA niki maju ki lho. Jarine nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong iki jenenge misale nek wis sekolah nang kene. Iki wis sekolah paling top, Sekolah favorit. favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe. He, Kuwi enek resepe. resepe apa, Mas? Resepe siji, kudis, Oh, Loro, kurap, Oh. telu, kutil, Lho. papat. kuman. Kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Lho, Mas yo penyakitku tak omongno. Kuwi ya kabeh enek artine. Nuwun sewu. Nggih. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho ibu-ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke kaya ndase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Nyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Iki tahu bulat. Kudis, kurap, kutil, karo Kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis Apa kuwi? kudu disiplin. Wah.
Edan. Mas yo dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, setengah 7 harus standby. Wah, kok yang ngerti standby barang. Iya, kok yang ngerti bahasa standby barang. Jadi kudus artinya kudu disiplin. Yang kedua, kurap. Artinya kurap, kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi. Sebab ajine diri saka lati, ajine raga saka busana, ajine awak saka tumindak. Hebat. Luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten ternyata angger bengi niku uteke encer. Saking encere ndek esuk metu kok kuping barang ngene. Kae kopok. Mbok genahne lho. Kudis, kurap, yang ketiga kutil. Iki lho apa lho iki kok iso maksudnya maksude iki lho. Kutil maksude kudu teliti. Artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu teliti dhisik. Apa sing kurang, apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalma limpat seprapat tamat. Bathok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune jeblok ning dundutane terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Jebul nesunan. Padha kerene jebul. Kudis, kurap, apa mau kutil. Yang terakhir kuman. Apakah artinya kuman? Kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman, misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duweni iman. Kok pemikirane kok ya landhep ternyata. Mas ya to rupane kaya katembat. Iki kok iso katembat sakmene kupinge sepiro. Kok ya duwe kemampuan tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung Mas. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe ndak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam. Niku kaya Paidi mbiyen lho lolak-lolok ngene. Paidi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne akale. Dengan otak gak iso sing dindelne otote. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe iki. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Mas. Lah ya cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal iki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Titik watu. Lurah apa wong iki RT maratuwane mau milih lho kok iso. Lho. Kowe iki titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurahe aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek gosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Gosok kowe. Bupati rupane kepetelot 2B rong diongoti. Penting bupati. Aku dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh Mas. Aku langsung tak polne Mas. Aku mentok dadi presiden. Aku presidene kowe bupatine gak tak kei wilayah. Gosok kowe. Presidene spok lho kuwi. Presiden pol dhewe. Kowe dadi presiden. Aku moh dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe presiden. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa moh kalah lho Mas. Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora kurang akal ya Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep watu gede ra mungkin kena banjir. Iya, aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. balik rombongan. Halah.
ngarep endang muni titik bar lho napa dadak presiden tekan lurah tekan camat barang wong kok iso wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne ana Mbak Niken ana sinden sakmene mbiyane iki manfaatkan oh dimanfaatne iki iya ta milih sing ndi kowe awas kowe nek kleru milih biacok kowe paling ora ya ditili dhisik milih sing iki niki kowe tak kapuk to iki sinden sepuh sinden senior khusus iki wayahe laler mengeng dah sing iki ae lho kok iso sing ndi mau pilih sik kita ini paling ora ya iki lah heeh oh gak iki gak ana sing duwe nyapa lho tapi mboten napa-napa oh bebas panggung itu milik umum panggung itu milik umum di bawah boleh menjadi pacaran tapi kalau di atas panggung milik umum apa bapak-bapak ingkang badhe ngumumi monggo omah kowe karo Mbak Niken oh apa iso sampean nek nyepelekne Mas Mandel aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo niki pelawak mboten sembarang pelawak niki pemain ketoprak nggih pernah ludruk nggih pernah malah niki kepara dadi pelatih kerawitan pelatih karawitan pelatih gamelan kuwi pelatih gamelan Mas Mondol terkenal titisane condong raos ya titisane condong raos niki Mbah Narto sampean ngerti Mbah Narto Semarang Senes Mbah Narto tambal ban niki lho aku Mbah Narto Sabdo Senes niki niku sing latih kerawitan niki coba Mas Mondol ayun-ayun buka saka bonang ayun-ayun buka saka bonang iya piye jajal saka bonang iya 6 jiji rolu nempyong balungan nututi rolu roji lumo roji lumo luro 6 lumo 6 roji namo lu 6 luro luciro kong lho pripun Mas Akbar nembe percaya ta pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau 6 luro jiji rolu nempyong wah kuwi nek ayun-ayun saiki nek njajal misalkan gambir sawit iki saka bonang Mas bukane saka bonang piye Mas 6 luro jiji rolu nempyong lho kaya meh padha to Mas pancen gamelan iki meh mirip-mirip ngono oh iya pamane Ketawang Subakastawa ya saka bonang piye Mas 6 luro jiji rolu nempyong Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka bonang. Piye, Mas? 6 luro jiji rolu nempyong. Kabeh nempyong. Apalku yo ngur kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem Sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasta Brata kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusuma ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimos Kusuma? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Cari Bandung randan di kalapa ujung jari ya Mas saya kita diusah sinden nak jebles itu buang anggar keri-keri yang meledos kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane branyak pas semone kulit kuning ngemugre kok lho piye ngono lho urung arep mbok kapakne rencana ya rencananya tak gandring ngono gandrung kok gandring lho ben ketok gagah mbok nganggo blangkon lho aduh mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho oh lah tak kira masa enek dagelan sirah kaya cepuk ngono iki lho Mbak Niken iki lho aduh Yayi garwane wong akeh Yayi garwane pun kakang Yayi garwanipun kakang kancane
akeh. Oh iya. Cah nah kalau niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji. Oh, utawi Tuban, Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mawon napa sing kira-kira cocok napa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken niki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Kaputren, Taman Pahlawan terus ngiringane Taman Kanak-kanak. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, dicopot. Ora oleh to? Ngligo. Asih turu. Tuhu terus entek wong terus turu. Heeh. Pindho. Mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. Ayo nimas bareng ana tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib nek senep nek Pak Asob nyidam terus itu asih bebrayan. Luar biasa. napa niki lajenganipun Ben dikancani ya Mbak Niken. nggih dipun kancani Heeh, sama Mbak Ingkar ya kono. Mbak Ingkar. Ya. Lah. Astabrata. Diteresne ya, Mas. Siap. Iki piye Om?
Sudah aku. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon goro-goro. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri, jumeneng bareng. Heeh. Sri, kok iso turu kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo! Saha anu. Ki mawon apa mundutan? Napa Mas? Sik lali aku. HP-ne Mas. Alah aja. Modus. Tenan apa mundutan mau lumakar WA. Pokoknya saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup. wah pinter dalang ya. Alasane iki lho enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ngene iki ya balik neh, Mas. Nggih kok. Ya, podang kuning atau lewung. Milih, ayo. Sing ndi? Podang kuning. Oke. Siap. Nek ning gira kowe iki wis kaya bacok pisane kok. Ben kendang iki kene lho. Sik diganti. Pindah. Modele kendang kok dipek ae. Ngomong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadekke yuk. Oh. Dembung iki piye cah dembung iki? Cah dembung wis. Sing tak sayang
Kula nampi dawuh menika Siap, Pak inggih. Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata niki inggih. badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk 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 tuduk. Meneman. Timun sikarane. Mas Mandal. Timun sikarane. Ya Mas. Monggo. Tadi itu Pak Asop. Lenggahipun wonten pundi to Mas? Oh sampun kunjur. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Ireng, nggih, nggih, nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap, siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotong aja. Yo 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 yo. Lewo nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewung garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih, nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih, Mas Karis ning nguriku kene cah bagus. Mas Karis. Dong kemana-mana. Lanjut. Sabda pandita ratu Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku pangina mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan kan keterman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Sematen ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap inci. Nggih, sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo Kang Sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang Limaria, lapangan Pancasila, Semarang kumandang pranyata serbaguna. Swasana rame rakyat gede ati. Jawa Tengah bosen pengambangan. Serebutan saben desa ngadesa, saben dina minulya Simpang Lima Pikuna. Upacara dapat luar umum Simpang Limaria ikut dosa.
ing kutha Semarang